أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى وجدك ضالا فهدى وجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث لا إله إلا الله والله أكبر لله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب لا إله إلا الله بسم الله الرحمن الرحيم والدين والزيتون وطور سينا وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين بلى وأنا على ذلك من الشاهدين لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديه سلا الزبانية كلا لا تطيعه واسجد واقترب سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام حتى مطلع الفجر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة إن الذين فروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يسر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره لا إله إلا الله
الله الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فخنقا فستضرمي جمعا إن الإنسان ربي لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالمنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هامية وما أدراك ما هي نار حامية. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان في خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده ويحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يأم على طعام المسكين والمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب
ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة مما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم يا فتاه يا عليم يا رزاق يا كريم افتح لنا بالقرآن العظيم ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أوصال الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الألف المألوف أجبرنا حاجاتنا اللهم صل على روح سيدنا محمد في الأرواح وصل على قلب سيدنا محمد في القلوب وصل على جسد سيدنا محمد في الأساد وصل على قبر سيدنا محمد في القبور اللهم بلغ روح سيدنا محمد منا تحية وسلامة الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا رسول الله خذ بأيدينا قلت حيلتنا أدركنا اللهم صل على نور الأنوار وسل الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب الأسار سيدنا ومولانا محمد المختار والأظهار وأصحاب الأخيار عدد نعم الله اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تبلغنا بحج بيتك الحرام وزيارة قبر نبيك علي عبد الصلاة والسلام في لطف وسر معونة وعمل أسلام ترزقنا بها بلغ المرمى حسن الختام وعلى آله وصحبه وسلم عدد خلق رضا نفسك وزنا عرشك ومداد كلماتك اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح غذائها وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله كما لا نهاد كماله ود كماله اللهم صل على سيدنا محمد النور الذاتي والسر الساري في سائر الأسماء والصفات وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا عبدك ونبيك رسول النبي الأمي
اللهم صل على سيدنا محمد صلاة توسو بالأرزاق وتحسن بها لنا الأخلاق وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل وسلم وبارك على محمد الفاضل المغرق والخادم السابق رسول الحق بالحق بالهادي صلاة المستقيم اللهم إنا نسألك بجاه نبيك الكريم وبحرمة القرآن العظيم وبكرامة الأكرمين أن توسع علينا وعلى أولادنا وصحابنا من أوصالنا بالدعاء اللهم يا منسى كل وحيد ويا صاحب كل فريد ويا قريبا غرب بعيد ويا شهيدا غائب ويا غلم المغلوب اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من صدق اللهم افتح لنا فتوح العارفين اللهم يسر أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا والسلام الآخرة نسألك باسمك بسم الله الرحمن القيوم الذي لا تأخذه سنة ولا نوم ونسألك باسمك بسم القيوم الذي أنا وجوه وخشى الأصوات ووادي القلوب أن تصلي على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأن تجعل لنا من أمورنا فرجا مخرجا وتقضي حاجاتنا يا الله يا الله اللهم إنا نسألك اللطف فيما جل المقادير اللهم إنا نسألك من خير ما سأل نبيك ومن رسولك ونعوذ بك من شر ما نبيك ومن رسولك اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلام من أثمين والغنيمة من كل بر وسلم جنة ونجاة من عذاب حساب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك الوهاب اللهم إنا نعوذ بك من الهم الحزن ونعوذ بك من عصي الكسل ومن جبل الرسول نعوذ بك من غلبة الدين والرجال اللهم اجعلنا وأهلنا وأولادنا من أهل العلم الخير ولا تجعلنا وإن الشر والضير اللهم اجعل صراطنا خيرا من أنتنا واجعل لنا صالحة يا حي قيوم ذلك نسألك أن تحيي قلوبنا بنور معرفتك يا الله يا الله يا الله يا محيي الموتى اللهم باركنا في الموت وفيما بعد الموت اللهم ارحم سكرات الموت اللهم انصر من قبل الموت من الموت من الموت من سمات الموت من سمات الموت وحسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم اللهم سلمنا وأهلنا وأولادنا وجماعتنا من آفات الدنيا وعذاب الآخرة اللهم سلمنا وأهلنا وأولادنا وجماعتنا من آفات الدنيا وعذاب الآخرة اللهم سلمنا وأهلنا وأولادنا وجماعتنا من آفات الآخرة يا حفيظ الله يا سيام من أمن وسيد أسماء الحسنى افتنا وبت أهلنا وبت أولادنا من حفظ الذكرى فإنك قلت من عزيز سلمنا سلمك المرسل إنه نزل الذكر وإنه الحافظون
اللهم اشفنا الشافي اللهم اكفنا الكافي والمعافي اللهم اشفنا الشافي اللهم اكفنا الكافي اللهم عافنا فعن المعافي اللهم اشفنا الشافي اللهم اكفنا الكافي اللهم عافنا المعافي اللهم أدم أنت لا شافي لا شفاء إلا لله تعالى الله أكبر لا هنا إلا نك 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 اللهم إنا سأل القيامة بواجب الشكر بحن ما دي حتى الزمن فلك وكرم إحسانك ونعمك يا كافي اكفنا يا الله يا غني أغنى يا الله يا رزاق ارزقنا يا الله اللهم سلمنا وأهلنا وأولادنا وجمعنا من أبو الغرة يا الله يا الله يا الله يا واحد يا أحد الجواد يا باس الكرم يا طول يا مغني فتح يا رزاق يا عليم يا رحمن يا رحيم يا من السماء يا ذا الجلال والإكرام يا حنان يا منان انفحنا منك بنفاذ خير من اسواك ان تستغفق جكم الفات انا فتحنا لك فتحا مبينا نص من الله فكن قريب وبشر المؤمنين اللهم يا غني يا حميد يا مدعو يا معيد يا رحيم ودود اغننا بحلالك عن حرامك واغننا بفن مسواك واحفظنا بحفظ ذكرى وانصرنا بها نصرت الرسل انك على كل شيء قدير اللهم يسر لنا يسر لنا امورنا ما ارحم لقربنا وابدنا والسلام الاخره اللهم ان ضعفاء فقونا وان ذلوا فاعزناك وان فقراء فاغننا يا غوثا يا غوثا يا غوثا اللهم اهدنا من عندك وافتنا من فضلك واسمع علينا من رحمتك وانزل لنا بركاتك اللهم اسل لنا نسل الذي يسر على جنبك واغننا بفن مسواك يا فتاح يا رزاق يا ذا الكرم اللهم اغفر لنا امر وسلوسك حلالا طيبا واكرمنا بالغنى عن الناس اللهم ربنا انزل علينا مائده من السماء تقول اذا لاولنا واخرنا ومك ورزقنا ورزقين ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا متقين اماما ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انك على كل شيء قدير اللهم ارحمنا بالقران اللهم ارحمنا بالقران اللهم ارحمنا بالقران واجعل لنا اماما ونورا وهدى ورحمه اللهم ذكرنا منهما نسينا وعلمنا منهما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعل لنا حجة يا رب العالمين اللهم اشرح صدورنا ولين قلوبنا اللهم اجعل صدورنا ولين قلوبنا اللهم اشرح صدورنا ولين قلوبنا اللهم حينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان وانصرنا إيمان نعمة الدنيا الآخرة إنك على كل شيء قدير اللهم ثبت إيماننا في دار الدنيا ودار الآخرة اللهم إنا نعوذ بك من ضيق الدنيا وضيق يوم القيامة اللهم إنا نعوذ بك من ضيق الدنيا وضيق القيامة اللهم إنا نعوذ بك من ضيق الدنيا القيامة اللهم إنا نعوذ بك من ضيق الدنيا وضيق القيامة اللهم سلم قلوبنا من صفة الكبرياء والرياء والعجم والسمعة والغيبة واجعل قلوبنا قلوبا مطمئنة خاشية متمدنة رقة خشوعا وطهورا إليك وإيمانا بقدرتك واجعل قلوبنا مستقرة ملائكة لجميع رحمتك أوليائك بلا شك ولا هم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم اجعلنا وأهلنا وأولادنا وجماعتنا وذريتنا وأهلنا وجماعتنا وذريتنا وجميع ولجميع من قال لا إله إلا الله محمد رسول الله اجعلنا يا الله من المتطهرين يا قاضي الحاجات إن حاجتنا
wa ya mujib ajib da'watina ya rabbi bil mustafa balli maqsidana wa fil lana ma madha ya wasal karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin rabbana fil lana wali walidina wal masyayikhina wal ikhwanina wa jami'al muslimin al ahya'i min rabbana atina rizqan hasanan wa Allahumma taqabbal wa asil sawaba ma qara'na min al-Qur'anil 'adzim. La hamdulillah min Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ila jami' ikhwanihi min al-anbiya' muslimin wa sahabati wa tabi'in wal awliya' wa syuhada wa salihin wal ulama'il 'amilin wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina muslimat khususan aba'ana wa ummatina wa jaddana wa jaddatina wa nakhusu khususan khusus ibun yang sebah kali ibun yang ingkan dari hataman menengah ya Allah. Allah maghfirlahum arhamhum wa'afnahum. Allah maghfirlahum arhamhum wa'afnahum. Allah maghfirlahum arhamhum wa'afnahum. Allah ma'adhu min adab min adab bin nar wa adakhil mulchana damal abrol ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Allahumma aj'al kuburahum rawdatan min al jannah ولا تسأل قبورهم حفرة من حفر النار. اللهم حق سيدنا محمد وآل سيدنا محمد لا تعذبهم. اللهم حق سيدنا محمد وآل سيدنا محمد لا تعذبهم. اللهم حق سيدنا محمد وآل سيدنا محمد لا تعذبهم. اللهم اعذهم من أذى من أذى بالنار وادخلهم الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم اختم لنا بالإيمان واختم لنا بالإسلام واختم لنا بالخير ويا خير الناصرين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بحق الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in amma ba'du. Hadirin hadirat hadiani Allah, acara tasyakuran Pondok Pesantren Darul Rahman dan ngaji tafsir Al-Ibris dan Munir dan Nailul Anwar ing enjing menika badhe dipun mulai kanthi susunan acara sebagai berikut. Sepindah pembukaan kaping kalih pembacaan Al-Qur'an dilanjutkan dengan sholawat. Acara kaping tiga sambutan-sambutan. Acara kaping sekawan Mu'idatul Hasanah. Ingkang kaping gangsal doa khatmul Qur'an. Monggo kita witi acara menika kanthi wausan umul kitab ala hadiniyah al-fatihah.
Matur nuwun kangge acara kaping kalih inggih menika pembacaan Al-Qur'an dilanjutkan kalih selawat ingkang saat menika badhe dipun bacaaken dening Ustadz Muhammad Arja. Wektal panggenan kawula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum أنفسكم وأهليكم نارا لا يعصون الله
Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi ij'alni مقيم الصلاة ومن ذريتي رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا Subhanallah ibu, monggo kita sesarengan mau salat mungkin ibu nanti salat puniko kita tansah salam sahabat baginda besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam fitni wa dunya hadal akhirah amin amin ya rabbal alamin. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah salatullah salamullah ala Taha Rasulillah salatullah
ala yasin habibillah. Moga. Tawassal Nabi bismillah wa bil hadi rasulillah. Tawassal Nabi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidinillah bi ahlil badri ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh Pak Kiai Saiful Bahri. Panitia disambut ya. Coba ya ini mlaku dhewe. Udeng-udenge ra dinggo sih. Monggo Pak Yai. Abda'u bismillahirrahman wabirrahimi da'imil ihsan
Walhamdulillahil qadimil awali al akhiril baqi bila tahawuli. Amma ba'du. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Ma'asyiral hadirin, sadatinal ulama al aiza, wonten ngarsanipun para alim, para guru, para kiai ingkang hadir wonten majelis haflah at-tasakur wal ihtitam pondok pesantren Darur Rahman rahimahullah, para rincang santri ingkang ugi mugi dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Awalan monggo kita nguji syukur dateng Allah Rabbul Izzah ingkang injang punika naktiraken dateng kula panjenengan sami pinaringan sehat, pinaringan sempat saged hormah wontenipun haflah at-tasakur wal ihtitam pondok pesantren Darur Rahman kuwakian wono pringgo Pekalongan menika kanthi keadaan napa niki nggih mendung tak berarti nggih sampean ningali sarung kula kles-kles nggih campur udan Mas. Kalau saking wira desa nguntur wae mboten ngangge jas udan jebul tekan kene kok teleskop terus mangke nggih kilas-kilas ngene. Iki kilas-kilase karena teles dudu kae apa? Bapak Ibu hadirin ingkang kula hormati khususan niku kula nembe ningali Gus Nif. Coke kon dadi mau itu insyaallah. Sebab ngopo kula menot coke? Sampai detik niki kula makili panitia sekalipun khatimul ma'had urung diwehi bocoran engko muwidhe sinten niki. Niki cocoke nggih mangke Pak Kiai Haji Zimam Hanifun Nusuk utawa Gus Nif insyaallah mugi-mugi saged paring sabda samangke. Perawuh ingkang hormati kula ten mriki kala wau dipun aturi dening Muqassimul Auqat sebagai sahibul bait sekaligus muqaddimul khatibul ma'had. Nek sahibul bait pantas nggih mboten napa-napa, tapi nek khatibul ma'had nggih wong wakil sing diwakili ning nek kaya biasane sing wakili ning Mekah isih jarang pantes nggih. Jadi diwakili hadir ten mriki nggih. Mangke Pak Yai matur tambahan mawon. Niki kula ten mriki sebagai ya wakile panitia penyelenggara. Monggo sepindah ngaturaken syukur alhamdulillah. Acara rutin pondok pesantren Darur Rahman iki saged terselenggara. Meskipun dalam keadaan ingkang sesederhana mungkin. Mugi kanthi kesederhanaan menika beto berkah beto hikmah Allahumma. Panitiane rapate tidak ada nggih spontanitas kabeh. Tapi alhamdulillah saged terselenggara. Kaping kalih nyuwun agungipun pangapunten atas segala keterbatasan panitia ugi sahibul bait anggenipun hormah dateng panjenengan-panjenengan sami. Sinaso Pak Kiai ngendikaken menika majelis Quran jenengan sing rawuh niku dianggep atyafallah tamu-tamune Gusti Allah. Mula kimutan kula wingi pas sing terakhir niku surat An-Naml nggih nerangaken bab fadilah apa bab keutamaan majelis Quran jenengan kula panjenengan sami sing rawuh dianggep atyafallah tamu-tamu ning Gusti Allah. Mula
Kula niku nggih sak bisa-bisane pingin anggenipun ngaji niku nggih dados tahapan tiyang bisa sinau. Nak wis bisa sinau dadi ngerti duwe ilmu. Jadi sinau nak wis bisa ngilmu. Nak wis duwe ngilmu iso metu, iso ndongeng kaya ngene. Nak wis iso ndongeng bisa laku, iso nglakoni. Di antaranipun Pak Kiai pesen majelis Quran jenengan sampean kabeh niku dianggep atyafallah tamu-tamune Gusti Allah. Mestine anggenipun bertamu dateng tamune Gusti Allah niku luweh dibanding dengan tamu-tamu makhluk yang lainnya. Nggih. Nisbate Pak nemoni camat, nemoni bupati, nemoni gubernur, presiden nyong sampean kabeh pakaiane pi sing pilih sing apik-apik Pak nggih. Tapi giliran jadi atyafallah tamune-tamune Gusti Allah pakaiane kados kala wingi disinggung ana cawet bo. Kelingan nggih. Ngaji terakhir apa judule? Cawet. Iki cawete do bolong mboten? Bolong ora bolong ora ngerti. Ngapunten, setiap kiai niku Gusti Pak Kiai Saiful Bahri sinten niku gadah ciri khas masing-masing. Termasuk kiai kula Pak Kiai Sobirin niku nggih ciri khasé kados ngaten. Nek nerangke niku tok mol vulgar. Nggih mboten? Kula kimutan sing arane wong nuduh zina jare Pak Kiai Sobirin, wong nuduh zina niku kudu nekake arbatu suhada patang sahid sing kudu ngerti blenge. Nek isih utuh isih dimagdimik isih remagrim ngurung iku kena dituduh zina. Tapi kudu uruh metu blenge niku cetha walewa. Termasuk nerangake niki jenengan sami dadi tamune Gusti Allah, Masya Allah, aja sampe jaket kudanan, kalau ke jaketnya kudanan, tapi ya tak copot nih parkiran. Sarungnya kudanan yang pak tak copot jupri. Pak nyileh santri buat sarung wingi, tapi ini lebih mendet saking lembitan, gengi lembitan itu kape. Anyar kape, anyar apa? Bersih kape, tutu anyar ta. Nah ini gengi zaman gulo, gini. Jadi intine Pak Kiai niku maringi aturan utawi nasihat dateng nyong sampean kabeh mek dadi wong sing apik, dadi wong sing bener. Jadi nek wis mau ngerti ilmune terus bisa matur, bisa metu, ya bisa sing paling berat niku laku nggih. Lakonane wis dikandani boyo iso kalian. Lah niku lakune. Para bapak ibu hadirin yang kami hormati, satu di antara kula badhe matur niki badhe paring testimoni. Ibu-ibu paham testimoni? Nek di testimoni ngene. Kesaksian nek koyo nang bakal obat, oh iya apik iki ngene ten. Kula niku nyantri awit MI kelas gangsal, kula pindah ten Tambak Beras ngantos aliyah. Sampun ngeten kloten mriki nyantri dateng Pak Kiai Sobirin mulai 2014. Kenapa kula nyantri mriki? Kula niku ten ujung utara mriku nggih, Wirodeso. Nama Pak Kiai Sobirin di sana itu dikenal Kiai Suwuk. Kula niku gadah penyakit nopo? Di kula begitu masuk dilantik entuk SK masuk kantor sehari dua hari satu minggu ora doyan mangan Mbak Bu. Rasane wareg terus. Angel lho, angel mboten Mbak Bu. Duwite nggih wonten tapi ora doyan. Bingung niku Bu, padahal makanan itu adalah faktor utama menunjang kesehatan. Jajal nek sampean ora doyan mangan jerman kok akhirnya muncul loro dan lain sebagainya. Lajeng kula mireng Pak Kiai ngono ringgon Kiai Sobirin njaluk banyu. Nah. Kula suwan mriki.
barang sowan mriki dipas nilalai malam Rebo. Wis tak wae banyu niki. Iki sing abang, iki sing putih, iki nggo kados nggo terus ditumbe. Bari nah mangke enjing sampean melu ngaji Al Ibris. Wong barang kon ngaji ora dasare seneng ngaji nggih, nggih ngaji. Lajeng alhamdulillah diparingi judu. Kula diparingi sehat, manglos manglipun kula dados santrinipun ngantos sak menika. Niku diantaranipun. Lajeng diantara keistimewaanipun kula nderek ngaji mriku-mriku niku Pak Bu nggih. Jawa Timur mriki niku dereng manggihi majelis pengajian sing diantarane keistimewaan niku Fatihah niku komplit welit wali genting sing jari tambahane wali-wali sing nyong ora ngerti sing ora ngerti iki komplit welit malah kula kan badhe maca Fatihah iki setengah jam sampai meniren yenan kalau wingi kula kan maca Fatihah nggih ora kados Fatihah Pak Kiai Sopirin nek maca kan wis talafute iki wis ning kene iki lah nyong kon kaya ngono yo ora keto ora cetho tapi ana santri sing ngono wah mending bagus sampean macane jelas dadi aku ngerti seh sapa lah nek sing sono utuh ngrasani lah kok iki Sopirin iki maca sah seh iki seh sapa Pak Yasin monggo. Coy santri-santri urung ana sing diparingi niku sanad. Jadi Pak Kiai niku gadah sanad nis sanad ilmu, sanad sanad kitab, sanad ilmu niku Fatihah nek kula hitung 40 lebih. Mula nek sing maca Pak Kiai Sopirin rada cepet ya paling ora 20 menitan. Nek kula sing maca meh 1 jam. Heeh. Lajeng ngaten niku. Lah niki Fatihah niki sing penting Pak Bu. Nyong sampean kabeh nek ora ngaji Rabu pagi majelis Al Ibris nggih. Kira-kira kon matei hai ping wali-wali sak donya niki kober mboten? Ah syukur melu mrene wae. Gabung melu Fatihah. Amin. Insyaallah. Wong sing dadi tanda tanya ngaten Pak Bu. Nyong sampean kabeh niku pak ngandalke amale napa nggih? Nek ora pak gumantung utawi gandolan sarunge para alim ulama. Nek niki muga-muga alim ulama para syekh-syekh sing kita Fatihah niki besok bisa kumpul bareng ngajak nyong sampean kabeh ila darussalam wa darur rahman. Amin Allahumma. Alafamikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Wa bihi nasta'in wa la umuri dawatin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wasobihi ajma'in amaba. Dumateng Romo Kiai guru kula Syekh kula Kiai kula Kiai Haji Muhammad Sopirin soho ibu Munawaroh Bu Gajah engkang kawula mulyakaken dumateng para kiai para alim engkang boten saged kula sebat setunggal-setunggal engkang ugi kawula mulyakaken rawuh panjenenganipun Rama Kiai Saiful Bahri pinangka sesepuh NU Kabupaten Pekalongan niku suryah ipun dumateng Romo Kiai Haji Hanifun Nusuk saking
kerapiak napa nggih. Mungkin nembe mawon leres sami kalian Pak Mas Agus. Panitiane kuwi spontan lho nggih. Spontan. Ingkang kawula mulyaken dumateng para santri kalebet para niki wonten mriki niku sakjanipun nggih kathah para kiai, para nyai, ustadz-ustadzah lan santri-santri sanesipun ingkang ugi mboten sekula saged kula sebat setunggal-setunggal ingkang kawula mulyaken. Sepindah monggo sesarengan kantos muji syukur wonten ing ngarsaning Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring nikmat nikmat kesehatan kesempatan iman lan Islam wonten enjang menika kula lan panjenengan sami saged ngrawuhi wonten majelis ingkang mulia pinangka tamune Gusti Allah ingkang dipun hadiri kula lan panjenengan mboten ngertos inggih menika inggih menika para malaikat ingkang membeberkan sayapnya sehingga pada pagi hari ini jelas penuh barokah disaksikan para malaikat karena panjenengan pinangka tamune Gusti Allah. Allahumma amin. Selawat salam mugi kunjuk wonten junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engkang jelas kula lan panjenengan sami muji mugi-mugi pikantuk syafaatipun wonten akhirat, wonten alam kubur, inggih wonten donya. Allahumma amin. Para rawuh ingkang minulya, kawula pinangka talanging atur para santri nuwun sewu jane mboten pas kula nggih pun matur kali Pak Kiai. Sanes semawon Pak Kiai, ora nggih. Istiarohku tetep nang awakmu. Dadi kula kon menyampaikan Pak. Nggih pun sengajan kula niki jane kurang pas tak wong dawuhe guru niki nggih tetep kula stokaken. Sepindah matur nuwun sangat dumateng bapa guru kawula. Bapak Kiai Haji Muhammad Sofirin engkang sampun paring sedaya ilmu khususipun ilmu agama ugi jelas merambat ilmu fik dunia engkang kula ngertos piyambak berjuang lahir batin kula niku nek memperhatikan Pak Kiai Muhammad Sobirin kula kon ndherekke niku mboten sanggup malah kula kadang-kadang ngapusi padahal kuya nyong lempoh nggih Pak sis mrene nggih Pak wonten acara sak dene aduh nggih nyong lempoh nuwun sewu Pak Kiai ini tak buka wadi nyong timbang nyong embriyang suka ngapusi sithik tapi bener acaranipun menika lengkap. Pramila kula milih panjenengan pinangka guru kula. Niki nggih mboten sembarangan. Wis melalui proses panjang. Ibarat tapan sekolah kuwi wis membandingkan. Lah salah satu yang luar biasa, wau wow, dingentikake Pak Ustadz Agus Salim. Niki secara formal niki muridé kula wong kula niku jarene kuwi tutore piyambake niku mahasiswane kula tapi babagan ilmu agama kula mboten tempel nggih nek bega bidang ngoceh kok ki njenengan asal mboten bosen nyong sanggup tekan mengko maghrib dados leres ingkang dipun ngendikake dadi Rama Kiai Sobirin niku ciri khasipun sedaya niku piyambak wong wali nabi bae duwe kelebihan dan ciri-ciri khas. Nah, ciri khasipun wonten mriki niku
tawasul nganti 333 wali sing kula mboten apal. Apa nek kon ngapalke wingi siji becok ora apal. Sakjane ya rada apalmu nek didadak siji apa sebutkan. Yo cok aduh dendam. Yen iki dadi niki 333 kanthi Al-Fatihah nek jenengan itung Al-Fatihah setengah jam. Sengajan kadang-kadang santri niku nggih Al-Fatihah wal Fatihah. Artinya Al-Fatihah kadang-kadang dereng masuk teng sanubari nuwun sewu. Nek sing wis tatarane niki tak jelas wong niki ingkang ngaos niki kula percaya. Niki nggih meh dari 300-400 santri. Kuwi nek tak kula ngamati hampir sepertiga nggih kelas wali. Mung ora do katon. Lah tanpa malih Pak Kiai Sobirin niku malah saatase wali nggih wali kula niku dadi nek kula ta wali murid. Nggih. Kale waline anak kula pengantenan. Biasane wali niku diakui nek wis edoh. Nek isih urip niku mangke baru kedohong. Lah lang ngerti Pak Kiai Muhammad Sobirin yen wali ngerti aku nuntut ilmune. Nek isih urip niku biasane dianggap sepele. Tapi dong pun sedo, oh berarti kayak wali zaman saya itu apa yo? Nah, itu kelangan nengko, nanti. Jadi lajeng maos Al Quran, niki acara, niki nek ono ayat-ayat, sing sujud langsung sujud tilawah. Biasanya kataman niku juga nenggen gulon niku orang ono sujud tilawah nenggen ono luwe-luwe nek maca tafsir Quran juga sing ayat niku langsung wonten sujud tilawahipun. Lan niki nuwun sewu Pak Kyai Sobirin mboten namung babagan maringi niku nggih juga wau bidang sowok. Nggih, sowok niku penting juga kangge gawe katentreman keberkahan yo donya akhirat sami mawon. Dadi yo anggo dianggep. Kadang-kadang nek luru mrono-mrono cok salah lurune. Maaf niki. Liwate luru areng gone dukun. Nah, dadi ini fitnah. Kaya jenengan disatet karo kae. Nah, dadi fitnah nek Pak Kyai Sobirin mboten bakal sanjang satet. Ndonga iki tak dungake. Nah, langsung lari ke Allah. Timbang prono-prono niki nuwun sewu, matur nuwun sanget. Sing matur nuwun niki nggih mugi-mugi kula lan panjenengan sami ngaos niki pun niki mbawu Pak Agus berarti testimoni dites jenengan muni saya kulo nggih nek ane kulo sing ngomong jenengan bosen wong kulo niku ya guru nek guru niku ana namanya CBSA cara belajar siswa aktif orangan siswa aktif niku santrine sing ana dayung bersambut lan nek sing gurune ndungeng terus ana sing ngantuk lan niki nuwun sewu Pak Kiai kawula pinangka santri panjenengan niki nggih para santri niku bermacam-macam wonten sing teng mriki rawuh kesel ngantuk ana sing jenengan ngendika ndongeng piyambak wonten sing nuwun sewu ngelendengi. Pak Kiai kok nek ngendika bral-bral-bral wae wong dikake sengajan bral-bral niku pas. Nggih. Umpamane nuwun sewu nyebut arane barange wong. Barange kula opo barang. Nek ya nek salah pengertian yo salah. Wong wonten cerita siti. Niku bapake niku karo ibuke ngati-ati nek ngarani barange bocah cilik diarani manuk. Nek sing wedok arani apem. Dong melu simbae. Simbae ora paham. Mbah-mbah. Manuke cokot semut. Manuke nang ndi manuke? Lah sing wedok. Mbah-mbah. Apeme cokot semut. Apeme nang ndi apeme? Arane ora paham. Kudune jelas arane plok e wau. Paham. Nek jenengan tak ngerti nek dimaksud apem karo manuk. Niki contoh. Nggih, upamane terus niku kudune yo langsung jeblok. Apa malah Pak Kiai terlalu kilingan kula. Sing wong wedok apa kae ya? Apa ganjret apa napa? Nah, napa malah? Nah, niki jenengan arane CBSA jenengan nggih.
niku sing bapak-bapak sing maune nah padha sadar padha ilingo. Lah niki alhamdulillah niki kanthi Pak Kiai Sobirin niku mboten namung menguasai sebagai guru loku panjenengan sami kula panjenengan sami insyaallah mboten kesasar mergone napa sanate jelas malah digaweke nah ini lho urutane sengajan kula nate ditukani Pak lanjenengan sing 40 nyung 47 awakmu kuwe bener 41 pantes ora ngertine nyung nang 41 la wong Pak Kyai ini 40 sanat ke 40 oh urung pas nggih Pak kula ngapunten bukan nyung dicantumkan mboten pas nggih matur nuwun deleke niki ora deleke bahaya waduh seswoyo sange sore Pak ya Mamet Sobirin ya santri-santri urung kelas kerenglah memang kudu telek kaya terus niki alhamdulillah niki perlu dan harus guru itu yang punya sanat nek nah, ora pas lurus sanat guru sing duwe sanat niku yo bahaya mulane nang pendidikan formal diawasi ana sing kok dadi Imam Samudra tidak senang terhadap NKRI ora kena hormat karo merah putih bahaya lan nah, niki luru guru sing pasna niki pemalih Pak Kiai Sobirin di samping sana tepas Nahdlatul Ulama. Insya Allah Nahdlatul Ulama niku mboten salah. Yang menjadi bahkan sekarang dunia sudah mengakui pentingnya dan ditiru Nahdlatul Ulama Indonesia. Allahumma amin. Betul Pak, dengan lihat takon Mas Google YouTube bagaimana perkembangan NO tingkat dunia. Dadi jenengan pamane milu NO jelas pilihan yang pas dadi kulon panjenengan insya Allah berkah di dunia wal akhirat lajeng kulon badi testimoni mau kelalen ingin menikah manfaate belajar Al-Quran niku setunggal napa Pak salah setunggal ingin menikah pikantuk syafaatipun Al-Quran nyong ngerti ini menyen syafaat ding nabi tok. Nek mboten ngaji mriki, ora ngerti Quran dibeli syafaat sak ndure, syafaate Kanjeng Nabi wong Al-Qur'an niku dawuhe ngendikane Gusti Allah melalui malaikat Jibril. Nah, niki berarti di atas. Nek jenengan pikantuk syafaatipun Al-Qur'an berarti panjenengan insya Allah benjang teng akhirat jelas panjenengan sedoyo niku ngendikane Pak Kisubiri ini jenengan nggak tak kenapa mboten niku jelas tiang niku benjang badhe melalui sing arane wat sirotol mustaqim sing ngisore kuwi neraka neraka niki jelas kabeh akan melalui. Lah nek jenengan sampe pikantuk syafaat Al-Qur'an insyaallah panjenengan ora mlebu neraka. Liwato kae. Adem. Adem. Lah nek jenengan kok ora oleh syafaate. Ora oleh syafaate Al-Qur'an, ora syafaate Kanjeng Nabi, ora gondelan para kiai, para ulama, niku jenengan bisa kecemplung plung. Aja mani nang neraka jenengan disumet. Rokok mawon jenengan dicate nganti mecicil apa malih kon jenengan mlebu nang neraka naudzubillah ngalih niku pengkalipun jenengan ngaos niki kula kalian panjenengan sami niki dadi wau ngendikake Pak Agus menika dadi tamune Gusti Allah la nek panjenengan dadi tamune Gusti Allah mboten namung tamu jadi persatuan. Donga sing wong 40 wae mandi apa maning wong 400 apa maning wong 4000 apa maning wah ya mustajabah wong kae kula nate crito nggih batang jangkrik dikawaring semut be bisa munggah mendhuwur ana sing semut gandul-gandul tok wae tekan lan jenengan ngantuk wae ya tekan lah niku manfaate sengajan jenengan midhangetaken ngendikane Pak Kiai ingkang maos Quran jenengan pun pikantuk mangke pikantuk rahmate
saking Gusti Allah ora pentol jenengan antuk wis dihargai. Lajeng kuburane jenengan bakale sedo napa mboten? Yakin. Testimoni niki, testimoni. Nek nalika isih urip koyone kok ora bakal mati iki nyong. Tapi mengko nek wis lara, sakit, wis krasa, lah jangan-jangan meh mati. Apa malih moro-moro wis tunggu saatnya. Nah, men malaikat sing teko ngendikake Pak Kyai Sobirin, malaikat sing alus. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Orangan sing teko beda jenengan bahaya. Bapakane karo mbakane ngerti nek lah kira bapak karo simakku teko ngecek nyong-nyong anu jebolono keniku. Setan. Ya naudzubillah. Iki kudu dilatih jenengan kali kula sami-sami latihan dari sekarang berlatih-berlatih supaya kebiasaan berbuat baik, berpikiran baik, berbuat baik, berkata yang baik, apalagi melakukan yang baik. Latih. Perlu sami. Perlu pelatihan terus-menerus. Pramila niki perlu istiqomah. Jenengan sing pun ngaos, ampun ngantos, pedot sampai dengan panjenengan ajal datang. Ampun pedot nggih. Niki ngaos ampun santos pedot, bahkan bojone, putrane, putune terus ngeri donga dinunga. Lajeng ndongake Pak Kyai Sobirin. Mugi-mugi pengelola kulolan panjenengan sami, guru kula panjenengan sami, terus juga pengelola pondok jalan napa malih niki sing bangun pondok estri niki nggih dipuntungake di samping mendawa umure sehat walafiat kulolan panjenengan bisa ngaji sareng-sareng bisa manfaat di dunia wal akhirat. Allahumma amin. Mangke nek kliwat dongeng mangke ngetekan usure pramila kawula pinangka wakile para santri Pak Kyai sepindah malih matur nuwun sangat, mugi-mugi sedayanipun manfaat fi dunia wal akhirat. Lan kula mbok pilih anggen matur wonten ingkang lepat saking kekuranganipun kula, ingkang leres petunjuk saking Allah Subhanahu wa taala. Kula akhiri mufik lakmutorik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Wonten ngarsanipun para alim, para kiai, sesepuh, pinisepuh. Wabil khusus panjenenganipun Gusni saking Krapiak, Kota Pekalongan, Provinsi Jawa Tengah, Indonesia. Sohibul Mahat Romo Kyai Sobirin. Para bapak, para ibu sedaya ingkang mugi-mugi dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Syukur alhamdulillah injing dinten menika kita saged silaturahim pepanggihan wontenipun acara haflah tasyakur lil ikhtitam. Resepsi tasyakuran tutupan biasanya tasyakuran ki ono ambengi biasane lambu iki ono ya alhamdulillah ora ya kebangeten. Para bapak para ibu sedaya ingkang kula hormati, kula namung sekedhik mawon badhe matur monggo anggen kita kesah
wonten ing alam dunya menika oleh nglakoni ibadah napa kemawon menika ampun gadahi rasa nganggep sepele. Nganggep sepele iki napa? Nganggep remeh amalan-amalan ibadah. Sebab sedaya menika kita mboten ngertos mana yang di situ ada rahmat, mana yang kadangkala tidak. Ada sebuah kisah ingkang dipun critakaken wonten kitab Khasiyah Sunan Abi Dawud. Sunan Abi Dawud menika termasuk ingkang dipun cepengi kita sedaya dados hadis ingkang terkenal, ingkang dados pedoman kita umat Islam Ahlu Sunnah wal Jamaah, di samping kitab Bukhari Muslim ada Sunan Abi Dawud, Sunan Nasa'i, Sunan Tirmidzi dan Sunan Ibnu Majah ingkang terkenal dengan sebutan Kutubus Sittah. Hadratus Syekh Mbah Hasyim Asy'ari menika apal kitab Kutubus Sittah hadis 6 niku apa? Tenggen Khasiyah Sunan Abi Dawud niku dipun critakaken kula angsal saking putranipun guru kula Mbah Yai Syafaat Blok Agung. Suatu saat Imam Abu Dawud nitik kapal, kapal gede. Begitu mau berjalan, enten tiang wahing. Begitu wahing muni napa? Alhamdulillah. Imam Abi Dawud ini begitu kapal jalan sedelok dikongkon mandek. Yang sing kongkon wong gede ya mandek. Senajan penumpang liyane ngrendem. Ki ono apa kapal nembe jalan malah kon mandek. Dadah Imam Abu Dawud niki minggir. Biasane kapal gede niku ana kapal cilik-cilik minggir. Niku dipun tumpai enten karyawane kon ngeterke. Balik sedelok neng pinggir. Ya wong liya menggerendem. Ki ono apa jar metu balik. Numpak kapal lalit minggir menepi marani sing nggon wong mau maca alhamdulillah nalikane wae. Perlune napa? Piyambake namu dunga kita yar nek ana wong wahi muni alhamdulillah kita jawab napa yarhamuka Allah. Pantun niku balik malih ten kapal jalan malih ya wong dong grendem ki opo-oponan cuma kan wong cilik biasa ya grendem loro kaya sampeyan senengane kan grendem. Ketika kapal itu berjalan lagi dan Imam Abu Dawud sari niku enten swara tanpa rupa. Swara tanpa rupa nek biyen temenanan nek saiki nggih kathah. Niki kula ngomong enten nek sing ngrungokke nang dukuh nggen kula ya swara tanpa rupa. Napa rupane? Swara niku Ya Abah Dawud, Qad
ishtaroital jannata bidirhamin. Jadi nalikane Imam Abu Dawud njaluk tulung kapal cilik minggir niku dipun paringi ongkos setunggal dirham. Niku lajeng wonten swara, "Iya Abu Dawud, temen awakmu wis tuku swarga dibayar sak dirham." Niku ibadah yang kelihatannya sepele, hanya sekedar mengucapkan kalimat yarhamukallah, tapi ternyata nilainya padha karo tuku swarga. Enten malih riwayat enten sing jenenge PSK. Ngertos PSK, Bu? Penjual serabi kempit. Ana PSK niku weruh asu melet-melet. Ngelak. Piyambake ternyuh. Ana asu melet-melet melas. Digoleki banyu. Ora ana wadahi sepatune dhewe. Sing gawe nyiduk banyu dinumke marang asu. Niku dadi sababiyah. Piyambake oleh hidayah di ngapura dosane sehingga ndadosaken min ahlil jannah. Padahal aweh minum karo pemane aweh minum kiai. Kelihatannya sepele. Oleh karena itu monggo para bapak, para ibu sedaya ingkang kula hormati, di dalam kita melaksanakan kebaikan-kebaikan, hal-hal yang bernilai positif, jangan kemudian menganggap remeh. Kadangkala kita kan mlaku ana napa beling utawa paku nang dalan ya Allah. Pak ora ana kan. Padahal itu nilainya besar kalau kita singkirkan. Niku ganjarannya nggih gedhe sebab bayangane napa kuwi ana sepeda motor sing numpak wong wedok ngejak bocah cilik kemudian keceplos bane gembos akhire ogel-ogel tiba ambruk montore nindih bocah cilik iso dadake mati. Kelihatan sepele. Oleh karenanya di dalam kita beramal sekali lagi jangan kemudian pilih-pilih nek sing Fatihah 40 dibaloni sing Fatihah ping pisan ora. Zamanipun Nabiullah Musa alaihi salam ge wonten sebuah kisah. Ada orang meninggal. Nabi Musa niku dipeseni kon ngopeni jenazah sing dibuat nang peluruan. Kanjeng Nabi Musa bingung, digolaki ketemu. Barang arep dirawat, wong-wong sak kampung protes. Sampean kuwi priye Musa? Lha terus pundi? Iki wong kuwi bajingan tur tengi. Bajingan tur tengi. Mulane dibuat nang puruan ora diopeni jenazahe niku piyambake niku seorang genah kelakuan. Kanjeng Nabi Musa bingung. Iki priye wong masyarakat nganggep weleke pol tapi aku didhawuhi Gusti Allah kon ngrawat. Akhire Kanjeng Nabi Musa matur kalian Allah. Dan Nabi Musa biasa dialog mulut diarani Musa kalamullah. Niki dos pundi Gusti? Satu sisi panjenengan ngakon ngrawat jenazah sementara masyarakat menganggap sudah luar biasa wele. Gusti Allah nggih jawab. Bener Musa. Panjen wong kuwi bajingan terutengi. Tapi niki ana tapine. Nalikane piyambake badhe pejah. Niku sempat nyebut aku sah.
piyambake niku matur, ya Allah Gusti, kula mboten mungkin nyuwun tulung tangga teparo Gusti. Wong kula niku elek-eleke tiyang. Kula pun dianggap sampah masyarakat. Mula nggih kula nyuwune tulung kalih panjenengan. Sebab nek kula nyuwun tulung panjenengan, panjenengan mboten nulungi kula mergo kula elek. Apa bedane njenengan kalih makhluke panjenengan sing dados tangga-tangga kula? Ora ana bedane. Piambake nyebut aku mosok. Aku ora pak nulungi. Sehingga akhirnya dipun tulungi dening Allah, Allah krongkon Nabi Musa ken ngobani. Padahal hanya menyebut Allah pada saat akhir. Mula mang kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakholal jannah. Wong sapa wonge akhir hayatnya mengucapkan la ilaha illallah dakholal jannah. Ning sapa sing jamin awake dhewe niku mati husnul khotimah? Ayo. Mboten enten. Mula awake dhewe niku mboten nangsal suudzon. Kalih tiang sanes wong niku wong durung mesti kabeh. Kadang katoke api jebul Pak Luru Bati ana. Kadang katoke elek, jebul elek temenan. Ana sing sik enom sregep ring masjid barang kawin blas ora tau ngambah masjid. Alasane repot terus ora nontek. Ana sing sik enome blas ora tau ngambah masjid, ora tau melu tahlilan. Tapi barang umur 50 taubatan nasuha. Ring masjid e sregep, tung nang langgar deng nang masjid. Kiyaine urun teko wis mara nyaponi, buka ilawang. Kathah. Wong kuwi wong urung mesti kabeh. Mula nek nabi sing diperingati lahire, mergo napa nek nabi mesti apike. Tapi nek para ulama, para solihin sing diperingati khali sedone. Artine napa api orane menungso nunggu tutup buku nalikane sedo. Lah kabeh niku mboten ngertos. Mula ikrang dipun suwun Allahumma inna nas'aluka husnal khotimah. Ya Allah Gusti, mugi paring panjenengan dateng kula niki golongane wong sing husnul khatimah. Lah muga-muga mawon kados dawuhe Mbah Hasyim selaku pendiri Nahdlatul Ulama, sing sapa wonge gelem ngurip-ngurip NU tak anggap dadi santriku. Kabeh santriku tak dongake husnul khatimah. Lah ngurip-ngurip NU niku ora kudu dadi pengurus, jadi suriah, tanfidiyah, ketua muslimah, ketua fatayat, mboten. Pokok kita gelem ngurip-ngurip amaliyah Nahdlatul Ulama. Ana tahlilan, melu tahlilan, ana istighosah, melu istighosah, ana khol dari hormat khol, ana majlis taklim, melu ngaji. Ana madrasah ya anake lebokke madrasah, ana TPQ ya anake lebokke TPQ, ngurip-ngurip amaliyah Nahdlatul Ulama. Mugi-mugi kita sedaya digolongke wong-wong sing husnul khatimah. Allahumma ya robbal niku mawon kawula namung aturaken matur nuwun dumateng Rama Kyai Sobirin ingkang sampun memperbanyak kegiatan pondok pesantren ngurip-ngurip Nahdlatul Ulama, karena pesantren dengan NU tidak bisa dipisah-pisahkan bagaikan mata uang, karena Nahdlatul Ulama hidup besar dari pesantren. Jadi NU niku yo pesantren besar, pesantren NU kecil. Mila kawula wau dipun sebut sebagai suriah Nahdlatul Ulama atas nama Jamiah Nahdlatul Ulama, ngaturaken matur nuwun sanget dumateng Rama Kyai Sobirin dan juga para asatidz, asatidzah, para kiai sinten kemawon ingkang
mengelola pondok pesantren, mengelola TPQ, mengelola madrasah diniyah, karena itu hakikatnya adalah menghidupkan jamiah Nahdlatul Ulama. Mbah Yai Ridwan ingkang damel lambang NU dawe sapa wonge gelem ngurip-ngurip NU bakal dicukupi rejekine. Allahumma ya dilalah anake disekolahke ya diparingi berkah. Upamane buruh ya ana sing kongkon oleh upah. Upamane dagang mbuh dagang es cendol, mbuh somai, mbuh bakso ya dilalah payu oleh bathi. Upahe sithik, bathine sithik jenenge berkah. Dijembreng-jembreng nyanda. Duwe anak anutan, sekolah kancane sangune 5000 disangoni 1000 gelem. Numpak montor lawas ora isin. Bodoh bojone kaya gelang karet men. Sehingga tentrem ayem duwe berasa gegem iso turu klander, duwe berasa bathok iso turu ngora. Apa maneh berasa sak godang iso atang-atang. Mekaten klambi batik gawean Pekalongan senajan setitik kena gawe langganan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki santri tua-tua sing niki pati-pati diundang mriki niki adalah sing khos-khos. Sing ketiga rendeng udan panas mangkat terus. Kula suwun setunggal Bapak Kiai Muslih sepatu sematuraken hadiah-hadiah datang santri-santri tua penggalih Pak Kiai hadirin saking gedung Uni Salak Brojo kula aturi maringaken hadiah-hadiah datang santri-santri tua. Monggo niki diparingaken datang Pak Fadoli. Monggo Pak Fadoli. Seneng. Nggih. Pesen apa kalih ngriki? Terus menti? Pak pesen apa kalih santri-santri? Enjuk ditungake. Kula paringe panjang umur bisa nglakoni ibadah tetep ngaji akhire husnul khotimah amin ya rabbal alamin. Nggih, mon, mon. Tembus sing meneh. Megalih dateng Bapak Dasali. Niki Bapak Dasari maju ke sini. Niki saking Talun. Nek ngaji karo bojone terus oh. Ora bosen. Niki saking Talun udan rendeng ngaji terus mulo diparingi hadiah. Aja buka nang kene buka ngomong karo bojone. Seneng mboten? Alhamdulillah seneng Pak Yai. Pesan kawula mudah-mudahan para santri termasuk kula saged tetap eksis aktif ngelambai nderek ngaos tumugi akhir hayat. Iki khairun saking peninggaran. Seneng banget. Alhamdulillah seneng. Jam gangsal pangkat nanti sudah nanyes tiap peninggaran niki aktif niki tinggi saya ke tempat garan ini kalau kita tunjang kiai asalnya langko kiai jadi yo kiai kan ada papat gih kiai kiai nasab yaitu bapak ini kiai anak ibu kiai bora tunjang kiai kiai nusup jadi mantune
Kiai lan niki Kiai Nasib. Kiai Nasib iki timbang ora ono sing ngimami ya. Bepo lan niki termasuk kiai. Kiai Nasib ya. Tapi mboten apa-apa. Amin, Mas, maaf ya. Kula dados Kiai Nasib mboten napa-napa. Niki santri wong desa Petung Kriyono. Tapi saniki pun dadi guru niki, nggih. Nek ana ibu-ibu sing mbok menawi duwe anak perawan, lah dirabekke karo kira kaya iki. Niki nanu saking Talok Batang, nggih, Mbah. Niki Reza saking Kendal, nggih. Lah niki monggo Purohah mriki. Niki. Nah niki Purohah setunggal. Niki Purohah niki saking Medono. Oh, Medono. Niki ngajine masyaallah karo putrone anu Purohah nggih. Tapi Purohah kita kaya hadiah dudu mergo ayu dudu utamane sing ayu kae ya ora iki nang bener pas ayu. Tak kaya hadiah. Atau ini orang kok dimana yang ditukar ke sandal di Bandung orang beri ya mohon Musri. Dan ini Ibu Musri saking Lolong Karanganyar. Nah, ini diparingi di ngwajini udan panas boncengan terus karo bojone sampai nganggu mantel sampai nek subuh nek Jumat sujud tilawah beri ini mohon paling. Lah niki gonge niki mriki niki. Niki namene bumane saking Kandang Serang. Saking Kandang Serang. Niki niku waone lara mutah getih. Mutah getih iki Pak Tombo sing milih. Lah sampean nek mrene-ne Tombo Toto ya banyune pisan, tapi nek kapan ngaji terus banyune nggal rebu. Ditinggal rebu ngombe banyuku. Eko banyuku. Uyuh. Alhamdulillah niki diparingi lah niki kaya niki sehat sehat dan sehat alhamdulillah mutah getih pura boten pingin orang mutah getih yang ngaji setinggi saya men mak pesan apa seneng mutah cekel kinyong kula badhe matur nuwun terutama kalih Pak Yai kalih Ibu Nyai lan niki kalih sedaya tiyang ingkang jamaah teng mriki sedaya ibu-ibu kula nyuwun doanipun anggenipun kula saking kampung niku tiyang goblok para ibu nggih kula niku tiyang boten gadah niki niki saged alhamdulillah teng mriki saged nderekaken Pak Kyai kula niki alhamdulillah saged sakitan alhamdulillah niki saged mantun saged nderek ngaos teng mriki matur nuwun kula matur nuwun sanget Pak Kyai nggih. Kebuka kalau peringin sehat langsung Pak Yai. Kita neto ini tetap imanan Islami. Selamat tu nyawa lahir hati kita nesa ikut bincang pecah darah Pak Yai. Pak Yai, kalau mau ternubu, ternubu. Yo, darah nyong senai mumun lah. Darah niku arah niku kita nendarah selamat te. Bawa kendara kare Pak Yai. Napa napa niku bawa tempat Pak Yai. Ini kalau selamat, selamat. Pesan apa kalau santri? Pesan ni. Pesene prepon nggih nyuwun doa restune. Napa pesen apa karo santri? Nyuwun nek prepon. Pesen apa Pak? Jenengan saya pripun kok kira. Kula nyuwun kalih ibu-ibu, kula nyuwun doa restune para ibu nggih. Intine kula nyuwun dipun doaken, dipun restoni kene saged kawis lancar. Intine kula saged sehat, selamat, waras. Intine saged darakan mriki salangsunge para ibu nggih, para bapak sedaya. Matur nuwun kinten ampun kula sakit malih kinten ampun kula mutah getih malih kula sampun dioperasi kali Pak Yai alhamdulillah matur nuwun. Matur nuwun ya Allah ya Allah ya Allah kula matur nuwun sangat. Ya go rame-rame bu ora iki ya. Dadi Bu Manis iku lorok mutah getih. Jare nyentek mrono dioperasi. Jare dodone di dibelek ring nyong padahal nyonge nang omah. Lah nyong lah sing prana kuwi sapa? Bu Manis. Dibelek
Hah? Kula niku nyare Pak Yai. Kula sinau salat maghrib, lha kula niku terus lare niku ngedrop. Kirangan apa niku lha kula niku nyare. Lang leler, kula niku sing klontong-klontong ngaten lah. Pak Yai niku kados niki ya Allah Gusti lah kula niku kan langsung mriki kula wedhas napa kula jang te pendhat kepripun atus niku. Alhamdulillah lakas niki niku sehat waras ya Allah. Mbon nggih, kula ngeten, mun cukup mantun men nggih, mun megah. Mantun Pak Muslim karo. Monggo mantun. Oh, niki oh ya kisi sisi yo. Sisi go sapa ki? Kok sik turah. Adem ku sik. Niki tasih turah setunggal khusus nggih sinten nggih mesti ya. Mesti tak pilih sisi salah sisi tak kon munggah-munggah. Pak Lurah Kewagian rawuh mboten? Pak Lurah Wagian rawuh mboten? Tuman mboten? Mboten. Mesih sing pantes dikek iki ki sapa ki khusus asli ki. Mesih. Ah. Niki kangge sing ngaji paling terjauh, paling aduh. Yaiku Ulin Duha. Ju. Gimana? Magalin, Pak Riki. Gigi. Niki Ulin Duha saking Selawi. Saking Selawi tapi mangkat jam berulin. Jam sekawan. Sekawan berarti subuh. Gih. Subuhan yang subuh tentang pom bensin. Bensin bocong. Pen bocong. Gih. Pom bensin bocong. Gih. Nama kan ini. Kalau saking Selawi. Mangkat jam sekawan terus subuhan teng bensin bojong terus teng mriki jam gangsal. Kok piye sebab nang apa? Alasane. Derek selamat ae. Oh iya. Sing paringi selamat. Nggih. Nggih. Mun mekaten nggih, ibu-ibu bapak-bapak nek pingin entuk hadiah ya kudune ya. Ndonga dateng Gusti Allah. Muga-muga tahun ngarep entuk hadiah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'ala dzikral anbiya wal awliya wal ulama was salihin sababan linuzuli rahmah wa ja'ala jam'ana indan nasri maulidihim wa manakibihim wasilatan lihubudil barakah wastijabati da'awat wassalatu wassalamu ala man la nabiya ba'dah kutbil bidayah wal nihayah sajaratil asli nuraniyah walam atil qabdati rahmaniyah sayyidina wa nabiyina wa qudwatina wa maulana Muhammad ibni abdillah an-nabiy rahmah al-habibil alil qadril adhimil jah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu min yaumina hadha ila yaumil ba'thi wan nahdah. Amma ba'd, hadratal aizail kurama wal fudala, sadatan al masayih wal ulama wa zu'ama a'zakumullah. Ingkang istu kaula mulyakaken sahibul ma'had wal majlis, akhina fillah kang mas kula Rama Kiai Haji Sobirin, mata'an Allah bituli umri. Mugi-mugi sehat selalu, nggih, panjang umur. Ugi akhina billah kang mas kula ugi Rama Kiai Saiful Bahri Sakroni selaku Rois Suriah PJNU Kabupaten Pekalongan. Para kiai lintunipun
asatid wa asatidat para punyai sedaya mawon ingkang boten saged kawula sepet setunggal-setunggal boten ngirangi raos hormat dan sedaya keluarga besar pengaosan tafsir Munir, tafsir Al-Ibris ingkang siang Pak Injing menika mengadakan haflah tasakuran tahtiman tutupan tahunan nggih. Mboten tahtiman kitabe. Kitabe wau nek mboten salah tasik juz surat An-Naml lagi. Nggih. Alhamdulillah wiwit Injing wau mun diwiwiti khotbul Quran, qiraatul Quran, selawat dirawi para yai insyaallah injang menika penuh dengan rahmat. Langit kebuka. Nggih napa malih kados wau dipun sanjangke Rama Yai Sobiri niki ahli tawasul. Sebab id bi dzikril auliya tuftahu abwaabus samawatil aliyah. Dengan nyebut nama-nama wali niku saged dados sababiah kebukaipun langit turunipun rahmat wa tanzilu rahmah wal barokah wa fuyudatul ilahiyah. Nggih, kenapa tawasule saake-akean semakin kathah kekasih Allah disebut langit tambah buka. Mula nek beliau tawasul nyebut para wali niku jenengan atine madhep dhumateng Allah karena saat itu saat yang mustajab. Nggih, termasuk wonten maulid manaqib nggih dalam rangka niku dalam rangka nyebut para kekasih Gusti Allah sebagai sarana wau ngendikane Yai Saiful niku sarana untuk ngetuk pintu langit bin rahmat buka. Nggih. Nah, mugi-mugi enjang menika juga sami nggih. Sedaya ingkang gadah hajat mugi-mugi dipun kabul dening Gusti Allah. Sing gadah penyakit mugi-mugi ilang penyakite. Sing ngelu mumet mergo pak poso urung duit-duit mugo-mugo ilang penyakite. Sing duwe lara boyok mugo-mugo ilang boyoke. Sing amine kenceng mugo-mugo utange lunas. Enggak ada utang sedaya, Bu. Hadirin rahimakumullah. Tafsir Munir ingkang dipun waos dening Yai Sobirin itu artinya nama aslinya Marah Labid. Kalau diartikan secara harfiah sederhana tempat makanan unta. Tuh, nggih, Marah Labid. Kenapa namanya itu? Wonten sejarahipun. Dados nama aslinya itu Al-Qiran fi Tafsiril Quran. Ketika dicetak kalih ponakanipun diganti namanya itu. Ini wonten keterangan saking sanadnya dari Syekhona Ki Khalil Bangkalan, Ki Khalil Tubuki Habib Salim bin Jindan, Jakarta, menerangkan seperti ini. Nah, Kiai Nawawi atau Syekh Nawawi penyusun kitab Tafsir Munir ini ulama yang luar biasa. Yang punya lebih dari 100 karangan kitab. Dan ini nyebut nama wali ngeten iki termasuk sarana turun pun rahmat. Di antara guru-gurunya Kiai Nawawi Banten. Salah satunya Sayyid Ahmad bin Zaini Dahlan. Mekah niku duriyai pun Syekh Abdul Qadir Jilani. Sayyid Abu Bakar Sattok Ad-Dimyati Al-Hasani. Sayyid Bakar niki usianya lebih muda dari Syekh Nawawi. Tapi biasa ngeten biasa. Kadang-kadang sing sepuh nggih merguru kata sing nom itu biasa. Nah, Sayyid Abu Bakar niki namanya Bakar, terkenalnya Bakri dari kota Dimyati aslinya. Dimyati itu kota di daerah Mesir, hijrah ke Makkah.
At-Timyati Al-Hasani. Al-Hasani turunannya Sayyidina Hasan. Gara-gara beliau namanya apa nama kotanya Timyati, maka banyak nama Timyati diambil para kiai. Yang saya tahu salah satunya Mbah Kiai Timyati Termas. Salah satunya lagi Mbah Kiai Timyati Kedawung Comal. Salah satunya lagi Sayyihina wa Murabbiruhina Mbah Kiai Timyati Rois Kaliwungu. Ya gurunya beliau juga. Saya nyebut kakak karena beliau memang kakak kelas saya, senior saya jauh ketika di Kaliwungu. Nah ini nama Timyati diambil dari itu. Ada nama salah kaprah, salah harokat, Dainuri, katanya. Nama Dainuri banyak ya. Itu salah harokat, mestinya bukan Dainuri, Ad-Dinawari. Dinawar itu nama kota di daerah India. Salah satu ulama dari India, ulama besar, ditulis namanya Ad-Dinawari. Karena orang harokate, mojone Dainuri. Sehingga banyak orang Jawa namanya Dainuri. Ada juga yang salah sebut Subhi pakai hak. Sebenarnya bukan Subhi, Subki pakai kaf. Itu nama ulama besar Tajuddin As-Subki, seorang faqih, orang yang alim. Sehingga nek ono aran-aran Subki nang kamu dudu hak ning dudu Subhi, tapi Subki pakai kaf. Termasuk Ki Subki Allahyarham nggih, Ki Subki Sampangan. Kisubki Mas Yadi, itu kabil kaf pakai kaf. Nah, Syekh Nawawi Banten atau Ki Nawawi Banten ini hidup di pertengahan abad 18. Nek temriki erane Pangeran Diponegoro. Kalau di Indonesia yang seangkatan dengan beliau Sayyid Uthman bin Abdullah bin Aqil bin Yahya, terkenal mufti Betawi. Itu juga Sohibu Taklifat, ada 115 karya kitabnya. Beliau bareng sama Syekh Nawawi di Mekah karena Syed Uthman ini juga muridnya Syed Ahmad Zaini Dahlan. Nah, Kiai Nawawi di Mekah ketemu dengan beliau ngalap sanad dari Hadramaut. Karena Habib Uthman sebelum ke Mekah sudah alim dari Hadramaut. Gurunya beliau Habib Abdullah bin Umar bin Yahya, Habib Abdullah bin Husain bin Tohir, Sohibus Salam Taufik. Nah, Habib Uthman ini diantara karyanya yang pertama menerjemahkan sifat 20 di Betawi, maka disebut Mufti Betawi. Diantara karyanya lagi Majmu' Latif, Majmu' Sarif yang jenengan baca itu karyanya Habib Uthman. Yang seangkatan dengan Syekh Nawawi lagi, kalau di Pekalongan, Habib Ahmad bin Abdullah bin Talib Al-Atos Saburo. Habib Ahmad Saburo niki menangi Syekh Nawawi. Nggih, niku menangi karena beliau berguru langsung sama Sayyid Ahmad bin Zaini Dahlan, sama Habib Muhammad bin Husain Al-Habsi, abai penyusun kitab Simtuddurrahman. Juga salah satu muridnya Syekh Nawawi, musahabah sama Syekh Nawawi adalah Mbah Kiai Irfan bin Musa, pendiri pondok pesantren Kaliwungu, di mana tempat kami belajar dulu. Kiai Sopirin juga di sana. Nanti Kiai Irfan punya anak Mbah Kiai Humaidullah, juga ponakan Mbah Kiai Ru'yat. Kiai Humaid punya anak Kiai Imron dan Kiai Salahuddin. Kiai Humaid punya menantu ponakan Mbah Kiai Timyati Rois. Nah, dari situ kita ketemu. Jadi sanadnya sampai Syekh Mahfud Termas, Syekh Nawawi Banten. Nah, termasuk yang tabaruk dan belajar sama Syekh Nawawi adalah Hadratul Syekh Ki Hasyim Asy'ari, pendiri Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Juga Mbah Kiai Ahmad Dahlan. Kiai Dahlan niku nama aslinya Darwis. Ketika ngaji sama Syekh Mahfud Termas dan Syekh Bakar, selesai ngaji, kemudian Arab kundur ke Indonesia, Darwis diganti. Darwis, aranmu tak ganti. Ganti sinten, Kiai? Ganti arane guruku, Ahmad Dahlan.
itu tabaruk. Mbah Kiai Dahlan percaya barokahan. Jadi nuwun sewu, nek ana sing pengikuté Mbah Kiai Dahlan nang mriki ya kudu percaya barokahan. Ini orang percaya barokahan ora bakal ngaji karo Kiai Sopiri. Maka ketika kondur ke Indonesia, Mbah Kiai Dahlan membuat Perserikatan Muhammadiyah. Zaman itu Muhammadiyah sholatnya, fikihnya sama dengan NU. Saya punya bukunya. Sholat Kiai Dahlan sama dengan NU, pakai usoli, subuhe yo kunut, traweh 20 rakaat. Niku sami, persis enggak ada yang beda. Hanya beda metode mang pengajaran. Kiai Dahlan pakai metode al-ahdu bil jadidil aslah, kalau Kiai Hasyim al-muhafadzah alal qadimi soleh. Kiai Dahlan, Kiai Hasyim metodenya sama kaya Kiai Sopirin nggih, ngaos majelis taklim ngeten, pondok pesantren, musala, masjid. Kiai Dahlan mulai pakai celana, mulai pakai bangku kelas-kelasan sekolah. Karena ketika Kiai Dahlan pulang dari Mekah mampir ke Mesir. Di Mesir dia beliau terpukau dengan sistem pembaharuan yang dilakukan oleh Syekh Muhammad Abduh dan muridnya Rosid Ridho, penyusun tafsir Al-Manar. Jadi bedanya hanya niku tok. Nah kalau Kiai Dahlan ini anti bongsok kelenei, wajar uripe ten Jogja. Dan nang Jogja niku wong tai kebu. Telepong kebu mawon nggih barokahan. Jadi banyak hal-hal yang di luar nalar. Maka kalau Kiai Dahlan kelas keras terhadap perkelenian, ya perkelenian yang seperti itu. Kiai Hasyim tidak terlalu bahas niku kenapa ya Jombang niku santri. Masyarakat Abangan betul, tapi santri. Nggih. Nah niku beda. Nah, maka konsentrasi pembahasannya beda-beda. Nah, kembali lagi nggih. Syekh Nawawi Banten niki karya kitabnya kathah. Ya, beliau teman-teman di antara murid-muridnya yang di Indonesia di antaranya Tubagus Bakri Purwakarta yang dikenal dengan sebutan Mamak Sempur. Ya. Kemudian kalau gurunya yang dari Betawi namanya Muallim Junet, Guru Junet itu keturunan India kemudian ke Betawi kemudian mukim di Mekah. Banyak kiai-kiai ulama-ulama yang jadi muridnya Syekh Nawawi. Kalau Kiai Khalil Bangkalan niku ngaji ke Syekh Nawawi 20 tahun. Mun alim ten Jawa, ten Mekah, mulazamah kalih gurunipun 20 tahun. Maka ilmu ne ulama biyen niku bahrun bila sahil. Nggih. Segoro lautan tak bertepian. Nek kelas kula pantai tidak berlaut. Sahil bila bahar kuali. Lah bayangan 20 tahun nggih jaman niku dereng wonten WA, dereng wonten Facebook, konsentrasi ngaji, wonge cerdas wis alim. Yo didine Syekhona Kiai Khalil Bangkalan. Nah, sanadnya nggih mangke kula ceritakan. Adapun nasabnya nggih ben ngerti nggih. Kiai Nawawi Banten niki saya verifikasi sama Sayyidina wa Murabbiyina Maulana Habib Lutfi bin Yahya. Saya cerita sama beliau nasab yang beredar Kiai Nawawi. Beliau meluruskan kalau Syekh Nawawi ini nasabnya Muhammad Nawawi bin Umar bin Arabi, ya itu sampai kepada Imam Ahmad bin Yahya. Imam Yahya, nah niku di Hadramaut, Yahya bin Hasan bin Ali bin Alwi bin Muhammad Maulad Dawilah bin Ali bin Alwi Ibnil Faqihil Muqaddam Muhammad Ibni Ali Ba'alawi bin Muhammad Syed Mardad bin Ali Khalik Hasan bin Alwi bin Muhammad bin Alwi bin Ubaidillah bin Ahmad Al-Muhajir Ilallah bin Isa Al-Nakib bin Muhammad Al-Nakib bin Imam Ali Uraidi bin Ja'far Sadiq bin Muhammad Al-Bakir bin Imam Ali Zainul Abidin bin Husayn Sibti bin Ali bin Abi Talib wa Fatimah Zahra binta Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu nasab beliau sama dengan nasabnya Mbah Wali Ngeritan.
Mbah Wali Ngeritan Abu Bakar bin Toha, kakak beradik kali Pangeran Terboyo Sayyid Muhammad Al-Qadhi Terboyo bin Toha bin Muhammad bin Ahmad bin Syekh bin Imam Yahya. Wow, nasab yang enggak tadi. Nih, Muhammad Al-Qadhi Terboyo nggih punya anak namanya Mbah Habib Toha, terkenal Mbah Depok Semarang. Habib Toha punya putra namanya Habib Hasan, terkenalnya Mbah Singobarong Lemper Semarang. Habib Hasan nanti punya anak namanya Habib Toha, Jati Saing Ciledug Sohibu Rotib Kubro. Habib Toha Ciledug punya anak namanya Habib Umar Indramayu. Habib Umar punya putra Habib Hasyim Pekalongan. Habib Hasyim punya anak Habib Ali. Habib Ali punya anak Syaihina Murabiruhina Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Yahya. Gus kok apal, oh, guruku ya kurang apal ki. Nah, Habib Lutfi ini salah satu termasuk mursyidnya beliau. Yesus Bilin kemarin cerita ketika mau piat Torikoh kali Kiai Zain Ahmad sahabat beliau disarankan kon isi khoroh dong isi khoroh metune Mbah Dim Kiai Dim Jati Kaliwungu. Nah, soan sama Kiai Dim minta petunjuk mau piat Torikoh. Kiai Dim langsung matur Habib Lutfi, kalau Torikoh sama Habib Lutfi itu mursyid kelas dunia. Kemarin beliau cuma keluar cerita. Akhirnya dari Mbah Dim, kemudian beliau bi'at sama Habib Lutfi atas petunjuk Mbah Dim. Ya ini pas, karena beliau memang ngajinya sama Mbah Dim, tanya sama gurunya. Nah mulut jenengan maki nih Pak Mondok ke anak, nih, Pak Nerus ke anak, nih, Mondok ke Meriki. Meriki Mondok putra apa putri? Putri ini mau putra apa diri? Hah? Oh muka-muka enggal dadi. Mumpung ya ini tasik sehat. Nek sabun temeriki, nggih mun sekolah kali mondok temeriki. Niki mondok tak ada bekal sekolah. Mondok nggih. Badhe nglanjutke nggih minta petunjuk kiai ne. Aja ndelok YouTube. Oh sing apik pondok kono kurikulumnya apik dan sebagainya, nggih. Nah, wau dijelaske sing sabutan pertama niku nggih. Nek mboten genah jangan-jangan kula njenengan derek iso pirin. Nggih, temenanan derek iso Saiful tenanan jebule anake keliru mondok melune Imam Samudra. Ora Imam Syafi'i tapi Imam Samudra. Lalu ikut dipastikan. Nah, adapun nasabnya Syekh Nawawi yang sampai ke Sunan Gunung Jati niku terus saking ibu. Niku sampai Pangeran Sunyalaras Banten bin Maulana Hasanuddin bin Syarif Hidayatullah. Nggih, Sunan Gunung Jati. Nek Mbah Kiai Sarip dugi Pangeran Trusmi bin Syarif Hidayatullah. Beda sama-sama anak Sunan Gunung Jati tapi beda ibu. Nek Sultan Hasanuddin ibunya Nyai Aisyah binti Maulana Ahmad rahmatullah Sunan Ampel. Nah, kalau yang ini dari Cirebon. Nah, Sunan Gunung Jati sinten? Bin Abdullah Umdatuddin bin Ali Nurul Alam bin Ahmad Syah Jalal bin Abdullah Al-Dhamad Khan bin Amir Abdul Malik bin Alwi Amul Fakih bin Muhammad Saif Marbat bin Ali Khalid Qasan bin Alwi bin Muhammad bin Alwi bin Ubaidillah bin Ahmad Al-Muhajir Ilallah bin Isa Al-Nagib bin Muhammadin Nagib bin Ali Uraidi bin Ja'far Sotik bin Muhammad Al-Bakir bin Imam Ali Zainal Abidin bin Husaini Sibti bin Ali bin Abi Talib wa Fatimah Az-Zahra binta Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wis ora usah dieling-eling, Bu. Nggih. Wis pokoke dari Gusti kok kae ngene mawon. Nggih. Jenengan nulis ora bakal tekan. Nggih. Nggih, mula paling kita udah di santri, nggih. Santri karo kiai iki swargane padha. Syaraté napa? Syaraté nderek. Yuhsyarul mar'u ma'aman. Akap kulo jar kapal kayaknya tenjinan rasa derek banget pun selesai. Tenjinan kan derek banget kalau kisah beri nu rasa kapal ke Alfia, rasa kapal ke Sorof, gitu. Amriti, Balagoh, Mumet pun derek kaos mawon. Insya Allah yuhsyarul mar'u ma'aman akap. Temeriki wonten manakibat betul, wonten gitu. Nah dalam rangka niku, gitu. Sebab nek kontiru kanjeng saya orang bakal bisa. Yang saya Abdul Qadir Jilani niku, okay, pak tiru wudhu nih yang betul sakit. Pihak mbak ini ku, beliau saya Abdul Qadir Jilani, niku
nek salat subuh bi wudu il isya. Salat subuh kagem wudune isya. Wong wau kula mireng santri-santri sepuh nggih sing sing berprestasi. Sing saking tebih, sing aktif, kula mohon gede-gede kepala. Lho ngaji dik selawi. Jam pinten wau? Masya Allah, sekarang ngelipur. Ono mana wau di Karanganyar. Wonten mana di Budi mau Kandang Serang, Petung Kriyono, Masya Allah. Insya Allah bu, insya Allah minas solihin, minal katutin. Jadi ya, Abdul Qadir, sholat subuh bi wudhu il isya. Isya'e coe jam telu Gus, yo gampang nih isya jam telu, paling sak jam. Isaid ala waktunya tetap jam itu setengah puluh sami sampai subuh boten batal wudu. Lu ngeten iku pirang dino nek pisan pindho cok iso tiru mundu arba'ina sana selama lebih dari 40 tahun nyok pak tiru melek edok pira iso apa meneh wiridane niku jatuh kotir nang kono ono sing takok cok era duwe bojo Gus oh ngenyek. Lho Kanjeng Syekh niku garwane sekawan. Coke disawang tok Gus bojone ora ayu-ayu kaya aku, wong ngenyek sampean. Garwa putrane 50. Wong kula Pak Tiruki 1000 bari durung iso kok. Kementang mono mentang pene sebut tereng sakit. Ya mbok ana jatah apa ora. Itu kan juga saya itu sekawan, okay. Semua lima istrinya, cuman yang satu udah wafat, okay. Empat putranya 50. Kalau yang mau cek sejarahnya, aku bingung, gawene kapan? Okay. Kita ono sing tiru, okay. Ono bapak-bapak begitu ono sing tiru pasti diprotes. Nah, pak lah berarti tidak mengira patal wudhu orang nang toilet, orang turu, okay. Orang ngemek baju nih, masya Allah. Putrane 50 itu satu Qadir Jilani. Nah tapi nek awake dhewe mahabbah antara lain sing dekat kan ke mahabbah napa jalane kata antara lain seneng manakibane Syabdul Qadir di antaranya niku wonten keterangan dan kitab Tafrihul Qadir fi manakibi Syabdul Qadir nggih wonten keterangan ngeten ana kuburan nggih wonten kuburan Syabdul Qadir lewat. Ternyata kuburan ini jurune dipenuhi malaikat. Ya terus Syabdul Qadir mendek saantawis tanglet. Nah niki untung sing diparingi pirsa urusan kuburan bangsa kelas Syabdul Qadir. Duduk kelas dukun-dukun niku nggih. Boten niku. Nek jin saged. Tapi nek alam kubur niku makom. Pangkat kewalian. Ditakoni karo kanjeng Syekh, "Atak ribuni kenal aku apa ora?" "Nggih, kula kenal jenengan." Cara tembriki Habib Lutfi. Kula yakin ibu ibu tepang sedaya nggih. Yo mana gambare ten pundi-pundi, ten YouTube dan sebagainya nggih. "Atak ribuni kenal aku apa ora?" "Nggih, tepang." Yo wis. "Cok melu ngaji ngonku apa ora?" Dari Abdul Qadir. Misal Habib Lutfi cok ngaji dina Rebo napa mboten? Mboten ate. Kliwon. Ora tahu. Taunan wis Maulid. Ora tahu. Wis nek aku ngaji mono-mono tahu hadir apa mboten? Mboten ate. Hatta sambi njogo sound system. Mboten ate. Terus bingung siapa ketir. Coba luru alasan sing hubungan karo aku. Dan niki jawab ngeten kan saya. Pernah suatu saat jenengan berarti pengawasan. Rian pengawasannya mboten ngangge mobil, tereng wonten nggih. Ngademe kereta. Dalane tereng aspal nggih, campur lebu. Lah niku debune nyiprat kula. Kula nate kecipratan debune jenengan nalika arep ngaji. Jeneng saya matur cekap. Terus matur, "Ya Allah, dengan barokah lebu nalika aku arep ngaji, sing nyiprat mboten tiyang niki, jenengan ganti maghfirah." Jenengan ganti rahmat. Muga-muga niki dientengke siksane, dicabut di ngapura dening jenengan. Niku di ngapura dosane, nggih, ora sida dipentung yare malaikat,
mergo kecipratan lebune kiai Pak Ngaji. Paham nggih? Lah napa maneh enjang niki? Napa maneh sing gelem ngaji rutin? Nggih, diniati nderek lan mahabbah dumateng para ulama nggih. Napa maneh bantu? Mbah pengajian ngeten iki urun mboten njenengan. Nolak bodoh ni ku kata-kata santri lodok teko naon kiai ngejak anak erong puluh terus keler ditumpleki jajane langsung entek ngampo pale erong puluh hewu masya Allah nggak tunggu bak supir aja ndak lagi santri-santri model ngeten tinggi sing repot nari kiai supirin berarti bangun pondok gitu sak mampu nih didukung. Nah ini untuk pengajian ngeten iki ya Allah dina napa niki? Rebu. Dina Rebu tanggal pinten? Dina Rebu tanggal iki nggih. Aku jane Pak metu. Nggih. Wis tak siapke motore, klalen jebul nang pengajian, mangkle angel kabeh. Besok dituntut ya sopir. Nggih. Ya Allah kula nate kerepotan mergo nang pengajian Rebu niki. Nah, pun tapi kalau betul sengit lagi sobirin kalau nanti ngalami kerepotan mugo-mugo repot kalau ikhlas ya, kalau ikhlas jenengan ganti ya, minangka bentuk mahabah kalau terbatang ke sobirin dong ya ya ke sobirin itu dua apa-apa tapi ke sobirin mau gak ada guru ya, jenengan melu ke sobirin gak ada guru ada pertanggung jawaban di kantol ke sobirin oleh guru-guru ini jenengan gondelan beliau beliaunya godelan kali guru nih, Mbah Kiai Humet, Mbah Kiai Tim kali wungu, kathah guru nih wong, kula dituduh sanate kathah. Nggih. Qur'ane piyambak kali sinten? Ngaji de ilmu secara umum kali sinten? Kitab kali sinten? Mbah Kiai Tim kali wungu, niku murid Kiai Humet. Kiai Humet saking Kiai Irfan. Kiai Irfan saking Kiai Mahfud Termas. Nah, saking Lirboyo saking Mbah Mahrus. Kiai Tim saking Kiai Mahrus. Kiai Mahrus saking Kiai Karim. Ya Karim sangat hantur tuh Syekh Ki Hasyim As'ari. Ki Hasyim muridnya Syekh Mahfud Termas, Ki Khalil Bangkalan, ya Syekh Nawawi Banten. Saking Sayyid Abu Bakar Satok, saking Sayyid Ahmad bin Zaini Dahlan. Maka bendu ahlan wa sahlan. Niki kiai muda tapi sepuh ilmu ini. Akhi nafilah ki sabila rosyad. Monggo ki. Doa aki nggih, mugi-mugi sehat walafiat. Nggih, panjang umur, bojone tambah. Buwane apa ora? Nah, Syekh Ahmad Zaini Dahlan muridé Sayyid Ibrahim Ad-Dasuki atau dan Ibrahim Al-Baijuri. Niku terus mendhuwur sampai tekan Imam Ghazali, Imamul Haramain, maka sampai tekan Imam Abu Hasan Al-As'ari sing nyusun Aqaid 50. Nggih, paham nggih? Imam Abu Zakaria Imam As'ari saking Abu Zakaria As'adi, saking Rabi Al-Murati, saking Ibrahim Al-Muzani, saking Muhammad bin Idris bin Uthman bin Sa'ib bin Safi bin Abdul Yazid bin Hashim bin Muthalib bin Abdul Manaf sinten niku? Imam Syafi'i radhiyallahu an wa amma ummuhu ibuni Imam Syafi'i Faya Syarifah Fatimah binti Abdullah Al-Mahd bin Hasanil Muthanna bin Hasani Sibti bin Ali bin Abi Talib wa Fatimah Az-Zahra binta Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imam Syafi'i ini ku jelas manakipe riwayatnya jelas tidak fiktif kalau sebut ingat tadi ku jelas cetok wongnya ono nggih mboten kados Imam Samudra. Imam Syafi'i nggih muridnya Imam Maliki, Maliki muridnya Imam Nafi', Imam Nafi' muridnya sahabat Abdullah bin Umar, muridnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika, kullu nasabin wa sababin yang qati'u yaumil kiamah illa nasabi wa sababi. Besok nang dina kiamat kabeh sanad kabeh nasab putus. Kecuali nasab sing nyambung kali Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, wae dhewe tiyang kuagian, tiyang wono pringgo Kalongan asli nggih. Kok Pak ngaku-ngaku putune Kanjeng Nabi pripun? Wong irunge piye ora mirip.
Tiang Arab itu irunge alfiul anfi, koyo huruf alif. Umme wong kalau kan irunge lam alif. Nggih. Nah, mulane nek teng Mekah niki napa lagi sapi rosat kan dangu teng mriko. Riyen kula kepake beliau tahun 2002. Saya diantar sowan Abu Yazid Muhammad bin Alwi Maliki tahun 2002 oleh beliau riyen. Bulan Februari, terus ingat. Tiang-tiang Mekah Madinah niku nggih. Pemene sing nom-nom Bu. Niku ayu-ayu nggih. Nganggone cadar. Nggih, waduk-waduk nganggo cadar niku katok pucuk irunge tok karo mripate wis ayu. Nggih. Ora katok wajahe, katok pucuk irunge karo mripate wis ayu. Nah, anake bawono aja tiru-tiru. Tiru-tiru nganggo cadar mlorot. Wong irunge ora ora padha nek wingi wajar wonten Covid nggih, bar Covid ya wis biasa wae. Nggih, muslimat Indonesia Jawa sing ngeten iki. Nggih. Mula nate kula share ten Facebook nggih, jejak foto muslimatnya Muhammadiyah iki sami kaya NU ngeten iki. Nganggo kudung nggih, muslimat biasa ora terus cadaran nggih. Dubra-dubra kudunge nganggone spray kan ngisor nggih. Umek numpak motor kerungkep. Nah kenapa ngeten? Sebab lokasinya beda, gih. Rian kan ibu-ibu ini derek-derek tandur, derek terap ngeten gih. Oh nek nganggo ning kokae kerungkep nang sawah. Nah ten mriko padang pasir, mulut diwe kalau Gusti Allah irunge banjir mengisor, gitu. Mengkelung. Sebabnya nopo isine pasir. Gih udarane kathah. Nek mriki orang kyo rono angin ngeten, oh, baru udan besumuk. Wit-witane akeh, oksigene turah-turah. Mula Gusti Allah gawe wong kene irunge lama lebol, kan gede-gede. Dadi ambekan boros ora apa-apa. Yang mereka boten mengkurang ngeten nggih. Makane ada cadar macam-macam. Wong lanang pun mereka di sana pakai cadar sorbane ditutupi. Napa malah nek bukan Ramadan musim panas nggih. Musim angin samum, angine panas, nggih, debune panas. Kena muka maka dicadari sedoyo. Ya niku karena kebutuhan hajat. Tem mriki aja tiru-tiru nggih. Nganggo cadar barang mangel mlorot maneh. Nah, ngeten nggih. Dados tujuan kita yang pertama ya kita ngaji itu pertama pastikan gurunya. Nek di bawah naungan Jamiah Nahdlatul Ulama nang NU, insya Allah nek disebut kiai atau ustadz pasti punya sanad, insya Allah. Karena ora mungkin diundang kiai, ora mungkin diundang ustadz, nek ora genah mondoke ten pundi. Ini ku sudah biasa niku nggih ten masyarakat. Oh kiai ustadz atau kiai kiai sopo fulat biye mondoke nanti. Di madrasah ten pundi? Kalau tidak ten pondok minimal alumni madrasah. Oke, wong kewagian ora mondok, tapi ngajine sekolah ten madrasah Aliyah Simbang Kulon misale. Yo jelas niku nggih, padha arep pesantren. Oh, ngajine nganu laju mbiyek ten pondok Ribatul Muta'allimin Landung Sari jelas. Itu udah biasa kalau di lingkungan warga Nahdiyin nek ana wong disebut kiai atau ustaz pasti nggih alumni madrasah atau alumni pesantren. Jadi gampang golek pondok sing di bawah naungan Nahdlatul Ulama nggih. Beda dengan Jakarta. Wong Jakarta niku asal napa niku mulai kaji tudang ustaz, tudang kiai niku mriko. Nah, kalau di bawah naungan Nahdlatul Ulama pasti duwe sanad koyo wau niku. Cekak ose ngeten. Nggih cekak ose. Jenengan sholat subuh ngau kunut mau buatan bu. Kira-kira ditakok ke buatan nang tentang akhirat. Hah? Oh ditakok ke. Yu, boleh sholat kau kunut. Subuh kok orang rokaat ditakok ke dulu. Kok dimulai takbiratul ikhram. Isak patang rokaat ditakok ke. Sampai maca Quran nun mati tanwin ketemu dengan Hamzah kok mau wajah idhar dalili di dong ketemu bak kok mau masuk iklab ditakok ke sakit jawab betul dalil apal betul wajib apal betul
Anak wajib apal repot. Gue sing pak dandan mobil sinten, sing pak garap sawah sinten. Nah, orang wajib apal. Terus pripun orang wajib apal? Jawabnya pripun? Quran perintah fas'alu ahladzikri ing kuntum la ta'lamun. Kon teko, kon takok, kon ngaji karo ahladzikri ai ulama. Ngaji karo ulama. Besok takono jawabane gampang. Nyong ra paham malaikat. Nek nyong apal dalil nyong ora ora dari tukang jahit. Nyong ora dodol pasar tiban dadi bunyai nek kula paham. Nggih. Lah kula tiyang awam ning ngeten niki kula diajari, kula ngaji kalih Pak Kisaipun. Kula ngaji kalih Pak Kisabil Rozat. Kula ngaji kalih Pak Kisodin pun kelar. Mbuh besok Kisodin mek doyok malaikat. Lho nggih, mau cerita kalih kula sing ngaos 700 ki wis duwe lebih besok sampe nopo repot nang akhirat. Gondelan kabeh untung wong lemu. Nek wong rada halit kaya Kisabil Rozat pripun? Nggih, gudelan niku estu niku. Riyen sing nyusun kitab tafsir Iblis Ki Bisri niku ngendika nek pengajian niku mereka, "Bu, Bu, Pak, makke sampeyan nek takoni malaikat, Pak Robuka mau Nabi juga ora usah dijawab, jawabe melu rombongane Ki Bisri." Lho ngeten. Dari Ki Bisri engko nek malaikat e mek takok aku. Lho takok aku tak balik mana? Melu rombongane Ki Hasyim. Nggih. Lanjengan jawab wae sing apa rokaat, lisah batal, halal haram, tajwid macam-macam. Misalnya ngaji dengan Ki Sobir ngomong derek rombongane Kiai Sobirin. Maka Ki Sobirin mek doyok-oyok apa ora. Ki Sobirin maka gondelan malah kare gurune. Nggih. Bobah dim segala macam. Gurune gondelan gurune. Niki sing dimaksud sanad sampai tekan Imam Syafi'i, sampai tekan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mula ngeten Quran niku mukjizat Kanjeng Nabi sae. Nggih. Tapi nek ora digurok, okay, nggih. Nek digurok dadi nek Imam Syafi'i. Nek salah pemahaman dadi nek Imam Samudra, nggih. Sing jihubul waton minal iman, sing jiko ora, syirik macam-macam. Lah niku pergo salah guru, nggih. Hati-hati nggih. Nggih. Ngeten mau nek saya kula sampaikan. Nyuwun kumawon ingkang kathah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. لها دنيات من كل نات صالحة الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد Allahumma ya man laisa fis samawati min qatrat wala fil ardi min habat wala fi hububiri min walakhat wala fi kulbil khalqi min hatarat wala fi adni min harukat illa wa hiya laka syahidat wa alaika walat wa bi rububiyatika mu'tarifat wa fi kudratika mujirat fa nas'aluka ya Allah ya Allah ya Allah antu khayyira biha man fis samawati wal ardi an salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa azwaji wa dhurriyyati wa ala ihbati ajmain ayyuhal jama'ah al musakhiruna li hadhihi surati an-najirah bihaqqi khaliqikum azza wa jal wa bihaqqi anbiya'i wa rusulihi wa awliya'ihi as-salihin wa bihaqqi sayyidi syekh Abdul Qadir Jilani ij'alu kalimatin hadhihi sari wasilah Kaula manduro masmu'a madbula wagduna hajatina wa khulubun lana muskilatina wa a'inuna wa amituna fil umuri kulliha al-juz'iyah wal-kulliyah innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim ayya Allahumma ya khaliqul mahlub Ya Allah innahu min Sulaim wa innahu bismillahirrahmanirrahim alla ta'lu alayya wa tuni muslimin bi rahmatika ya hanan ya manan nas'aluka min fadlika al-aman min zawalil iman wal afa amma malakan Allahumma bi rahmatika ammana
waqfina syarra ma hammana wafir usatana warham mautana wastajib du'ana walahu bika jami'an tawafana bisyafati sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam talhadana wa andaradin anna rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayunin waj'alna littaqina imama rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar wa adnal jannata ma'al abrar wa amitana natura wajhikal karim ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin bihaqqi wa sirri wa nuri suratil fatihah. Amin, amin, amin. Allahumma timlana bil iman, Allahumma timlana bil islam, Allahumma timlana bil khair, wa ya khair nasi nabi rahmatika ya rahmatul rahim. Maulaya salli wa salim. Dumateng para pelandang, Allah SWT mempersiapkan diri. Ala habibika khair. Allah SWT bentuk formasi lima orang. Huwal ampun wangsul riyin, para jamaah membentuk formasi lima orang. Holi minal ahwali mukatakin, ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana lana ma madha ya wasi'al karami. Kangge pelandang